Nyo. Ayo. Malah ditutuk-tutukke. Selak kepengin diantem aku. Nyo, pecah siramu. Tak percaya dhewe kapan-kapan. Lho, tak percaya. Nyo, pecah nek nganti iso pecah. Aku meguru karo kowe. Yo. Ayo. Lho. Gek ngantem. Wis. Kok ora krasa? Iki mau aku wis ngantem. Walah. Tangane Senopati Ndarawati ki meng kaya ngono ki. Nyo ngantem. Pecah sirahmu. Ora bakal pecah. Pecah sirahmu. Ora padake saka lempungnya. Ora iso dodo. Edan mentas meguru anyar. Heeh, padake gurune lagi wae bali kok iki mau. Mentas meguru anyar. Ayo, nek pancen kowe Satya Walesen. Piye? Walesen. Kan ngerti kadadane Bagong. Heeh. Dimatke, aja kedep. Ya. Hop. Wis tau weruh ana wong blesek mengetok ndase tok ngene iki. Ki nek ora wong ampuh ora bakal kelakon sencaki. Ayo. Mundur. Bagong mentas meguru anyar. Ngedapi-dapi ngatasi Bagong iso ambles bumi. Kula piyambak gila merinding awak kula wis mangkat. Sabato. Ora kanikan nyono-nyono jebul praptaning awakmu Ndarawati ning Praja Ngamarta. Iki bakal duwe perkara. Wonten perkawis kalian sinten kepareng Babarara dhateng rayipun Setyaki. Setyaki, kowe tak kandhani ya. Nalika semono praptaning kadangmu ing Ndarawati ning Praja Ngamarta sayekti ngembandhawu timbalaning Kyai Prabu Darmakusuma. Jebul praptaning pun Kakang ing Praja Ngamarta mau mungkinan nyara wedekake impen. Monggo tumrapun Kakang, impen mau mung kembanging wong nindra, tegese wong sing ora nglakoni impen jroning nglakoni turu mau sayekti wis nglakoni mati suri. Nggih, menika pepanggihipun piyambak-piyambak. Ya bener. Nanging kadangmu ing Ngamarta ya kuwi Kyai Prabu Darmakusuma sajake gagas impen mau kanthi banget sarta memet sarta jlimet. Nggih, keparembetku Kanjeng Prabu. Babakan impen mau urung nganti tak jarwakake babak angleni jujulan usuli. Lah kok sowane Panakawan Bagong. Monggo Panakawan Bagong nalika semana ngatur marang Kyai Prabu Darmakusuma yen to butuh mboyong pusaka katelune ya kuwi pustaka Jamus Lima Sada tumbak karo welang yang payung tunggul naga. Nggih. Bakal dienggo gawe apa Bagong ora iso ngaturake sebab ora diparingi dawuh dening Kyai Semar. Mula aku kuwatir ing rasaku ya to yen to Kakang Semar iki mau ora duwe panjangka apa-apa nanging yen to duwe gegayuhan ingkang sininget ana telenging ati sapa ingkang ngerti kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing bisa ngawruhi. Nggih. Mula banjur aku ingkang gondheli pusaka telu nanging lah kok ora dadi karepe Bagong nganti Bagong muring-muring kalawan pun Kakang. Bagong nesu kalawan Nata Ndarawati malah dheweke lunga saka Praja Ngamarta. Ing cipta bakal wadul karo wong tuane. Nggih. Mula Setyaki tak jaluk kanthi banget Bagong nyaken Keparengipun Bagong aja nganti bali ning Karang Kadempel. Yen durung ana keterangan saka Kyai Semar mengko mundhak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mengko ndak ana apa-apa. Ingkang ndak sandang lawan Kakang Badranaya. Nggih, ngestakaken dawuh. Nanging menawi Bagong sakmangke berguguk utawa watun boten purun manut kalih Kang Rayi garep Boruji. Lan Bagong badhe tetep wangsul dhateng Karang Kadempel. Ndak wenangake kowe ngruda paripeksa. Nanging Elya kae Panakawan aja banget-banget. Ning tak wenangake ngruda paripeksa. Mekaten Kang Prabu. Iya. Rayi ngaturun pangkatipun ingkang rayipun Setyaki benjang menapa ora ketang sambung Bara Litang mangkata dina iki. Gatotkaca Antarjaja keweden ngetutna marang pamanmu Garbaruji. Nggih, ngestakaken dawuh. Nggih, ngestakaken dawuh.
Setyaki Garukaca Antarja mangkat dina iki. Lho iki nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yayi garpa ruci. Kacarian putra lamun kawekasan yen kowe sanggene maya Mak Cilik Setyaki Kakang Garukaca Kakang Antarja wis mangkat ngoyak karo Bagong. Monggo dawuh wa ireng cetha tak midhangetake yen to Mak Cilik Setyaki diparingi Purbawasisa. Diwenangake ngruda peksa karo Bagong. Wah, jan bocah kok mesake. Monggo Bagong kuwi Panakawan ning Pandhawa, pepundhenku Pandhawa, Bagong kuwi ya tau tate momong karo Antasena. Nek nganti Mak Cilik Setyaki ngomong gendak sikul karo Bagong, cilik gawe laraning Bagong. Sing kelangan Antasena ya nek kowe arep do nyekel karo Bagong, kowe arep do menggak karo Bagong, nek paman Setyaki Kakang Garukaca Kakang Antarja arep gendak sikul karo Bagong, nyuwun pangapura, aku sing ngewangi Bagong, mergo bocah kae mesakake yen nganti mbok piloro, Kang. Tuti lamun katututan lamun masa prawira tiktaya Purnanggana magawe gelarira wang-wang Mboten mangling iki sing ngendhek laku kula Ndara Setyaki. Iya, Bagong. Enten apa e? Kok aneh-anehi kok pasuryane ketingal mboten kaya adat sabene? Bagong, Nun, kowe tak takoni kowe jujur. kula niku wong jujur sak dunia. Ajeng takon apa? Kowe arep endi? Wangsul. Apa sebabe bali? Dikongkon karo bapak ora entuk gawe. Mboyong pustaka Jamus Lima Sada tumbak para welang payung tunggul naga. Pripun ajeng ora entuk gawe ya bali matur karo bapak. Kowe tak takoni jujur. Nggih mesti kula jujur, kula mboten ajeng wani mboten jujur kalih Bendara. Kowe bali arep wadul karo bapakmu. Hah? Kowe bali arep wadul karo bapakmu. Sing ngandha sinten? Kanjeng Koko Prabu Ndarawati paring dawuh karo Setyaki supaya nyegat lakumu kowe aja nganti bali. Kowe sawetara mapan ana negara Ngamarta nganti ana keterangan saka Kyai Semar, mula kowe ora entuk bali. Iki piye maksude? Kula niku bali teng omah-omah kula dhewe kok dilarang niku napa sampean sing gaweke omah kula no?
Kula niku mulih ketemu karo dulur-dulur kula kok ora entuk niku napa sampeyan sing menehi omah karo Bagong. Kula bali teng omah-omah kula dhewe ora nang omahe wong liya kok ora entuk. Wose dawuh Kanjeng Prabu ora entuk bali. Nek kula nekat tegese kowe wani karo Sencaki. Walah wis cilaka neh iki wis. Maksude piye? Kok wani iki piye? Nek kowe nekat kowe tak jotosi. Ngandel ora. Wis jelas aku mumbengi ngimpi dirubung mangkok kae iki. Cilaka tenan iki. Kongkon bapak rekane mituhu dawuhe wong tuwa. Malah tekan kene aku arep dijotosi Ndara Sencaki. Terus klupet kula napa kula tak takon. Mergo kowe ngeyel. Sing ngeyel sapa? Kowe. Kok ngeyel sebabe? Kowe ora entuk bali kok arep bali. Bali nang omah-omahe dhewe ora entuk maksude piye? Lho malah getak-getak karo aku. Wah ini wis ngalah lho, Den. Kula niku teng negara Ngamarta wis ngalah, wis trima meper mubal babaling kanepson kula. Kok teng mriki kula isih dibebeda. Sing jeneng cacing menika kepidak menungso, ngolet nika ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Bagong ki menungso sen. Lho. Sen sapa? Jenengmu Sencaki to? Aku ki menungso kok arep diajar sampeyan ae dhewe. Salahku apa? Luputku apa? Kowe ora salah, ora luput, wose gelem neng kene apa ora? Nek ora gelem, Kowe tetep tak piloro. Kudu manut tekan kene. Neng kene aja nganti bali. ora wis nek ngono ya wis piye meneh nuwun sewu. Lho, malah ngadeg jejeg padha karo aku. Aku ora marahi lho, Den. Aku ora marahi. Nek sampeyan bebeda karo Bagong padha-padha ngucik-ucik kirek turu. Bebeda singa bareng sampean. Arep model kepiye tak tandingi ora ngerti krejane Bagong, ora ngerti kadigdayane Bagong kowe. Bagong ki sapa? Bagong ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa. Nyepelekke. Ora-orane aku kelepetan getiing dewa, daginge dewa. Arep macem-macem karo Bagong. Sampeyan entuk gleleng dadi senopati Ndarawati. Ning nek ketemu karo Bagong mikir dua kali, Mas. Ora sak penakmu dhewe. Lho, malah malangkerik. Malangkerik nganggo tangan-tanganku dhewe kok rewel. Yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat karo aku tak canda tak bondo, tak krincung sikilmu. Lena pangenjamu. Ora kelangan dompet aja dundang Bagong kowe. Kok malah njupuk dompet barang. Ya men sak entuke apa? Bose nang kene. Mo, Nang kene gelem ora? mo. Kula ajeng bali. Gelem nang kene apa ora? Mbok sumpah bayar pira wae. Mergo ana atur sing arep tak aturke bapak. Tegese kowe ora adul-adul karo bapakmu. Bener ngendikane Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Ora. Ora apa. Ayo. Ayo bener kae senopati. Aku nekat arep bali kok mapres. Nang nggon bathuk buyer sakal aku. Tangane atose ra jamak-jamak. Nek ora mlayu banter ketemu Sencaki malah ngrekoso. Iki nek ora aku wadul bapak, Pak, kowe diunekke karo Sinuwun Ndarawati. Arep duwe niat sing ala tumrap negara Ngamarta. Angka loro anakmu ragil dijotosi Ndara Sencaki, Pak. Kowe aja meneng wae, Pak. Wis mudar tenan iki. Nang kono ketemu Sencaki, rene ketemu Satpol PP. Satpol PP dengkulmu mlocot kuwi ora. Ndara Antasena. Mesti arep bondo kula. Lho. Sing kandha sapa? Ha kita Ndara Sencaki saking mriko sampeyan saking mriki. Mesti arep bondo kula. Nggih mpun mangga. Wis nyerah aku. Bangane modar nang kene nggih, men ditali tangan kula.
Wis ben ra apa-apa. Mang taleni tangan kula, mang simpung sikil kula. Kosek to, aja ngono kuwi. Liwit kena sampeyan aja napa kula tak takon. Areng apa kula tak takon? Malang krek teng mriki niki mesti ajenge wangi Sentyaki. Wong sampeyan karo Sentyaki sampeyan Sendoro Sentyaki niku mak cilik sampeyan kok. Sik, aku tak omong karo kowe. Mang ngomong. Gong, Nun, kowe mau dikabake ro mak cilik. jotos mblas kula. Kula lagi omong, kula mau boleh. Mergane wali budis. Glangsar. Nglekar. Mesti. Mengong kaya ngene dantil ora ngrekar. Terus tanda rambut kula gweret jublok. Agar mlayu gejlek cengel kula dia. Terus mlayu banter banget. Terus ketemu aku iki. Anu nggih. Terus sampeyan aja napa? Nek ngono kuwi wis diajar mak cilik Sentyaki. Empon, niki lho. Iki lho, iki dimati iki. Genang bekas akek ngono kok. Oh iya, menjutung. Gene weruh. Kok mau dikira ora dijotosi. Terus arep bali. Bali. Ikhlas dijotos ora males. Nek wani ya tak wales. Ora wani. Nek manut aku wani. Men modar. Jare sampean iku dokter Andes kok pikirane cecek to. Nek kula wani karo Ndara Sentyaki men modar. Heeh. Kusik to, rungokno sik. Ya ya gek omong. Kowe wani tak ewangi. Kok guyu? Berarti ngapusi, ayo. Ora aku ki ana laler tememplek. Laler apa? Ora ana laler kok kene iki resik kok laler. Mengar gedhekke atiku kowe ta ayo. Aku ngerti antasira iso apus-apus. Ora, kowe tak ewangi. Terus carane? Kowe iso dadi digdaya, iso dadi ampuh. Tenena, Tenane, tenane. tenan. Carane? Kowe aku manjing ning awakmu. Manjing teng awakku lho iki. Heeh. Oke. Medal putih, guys. Putri iki. Metu cangkem. Napa turu iki? Niki ciot ning sok amba barang. Niki ciot ning iso amba. Lho, gundulmu atos kuwi. Lah pripun metu ngendi ngewohke lho. Senengane. Kowe tak jaluk lehku mlebu awakmu ki kanthi badan sukma. Oh ngono. Heeh. Terus Kowe ngampet-ambegan. Merem. ngapa tambahan merem? Engko aku mlebu ning awakmu sik. Tenane iki. Iya. Kang, lho apusi awas kowe. Ora. Wis ge wis. Saniki ya? Ya. Wis. Kok aku tak mlebu ning awakmu. Nek kowe kenggonan aku, kowe diajar ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Nek lumrah Mak Sentyaki to ajar kowe iso kapok. Ngono wae yo. Aku tak mlebu ning awakmu. Wah, slamodar. Ora mlebu-mlebu. Gawes wis ngampet tambegane. Ayo gawes. Yo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayo ing ngasepi. Gong. Wis rasa ambegan. Lho, sampean teng pundi? Aku ning awakmu. Mosok? Tenan. Kok ora ketara brenjol? Ayo aku wis ning awakmu kok ketara brenjol piye? Wah. Seneng tenan aku. Ya, kowe iku diantem ora ngrasake lara. Ngrasake lara. Lah, Ora ngrasake mati. ora iso mati kowe kenggonan aku kok. Sampeyan aja omong wae ndak ketara. Oh iya. Ora mangani apa-apa lho ning kono. Lho, mangani apa? Wah genah usus ana. Jantung ana, ati ana. Ora tak pangani modar kula. Ora doyan jantungmu bosok.
Nane. Kuwi delot engkas mati kowe jantung wis bosok separo ngene kok. Wah mbok ora medan-medani. Tenan aku ora gawe-gawe paru-parumu ya wis rusak kowe ngerokok to kowe. Rusak kabeh paru-parumu. Nang iki. Ora dijiwit. Ora. Paru-paru kok dijiwit. Terus kula iso napa mawon? Ngopo-ngopo iso. Mabur iso, ambles bumi iso saka kekuatanku. Yakin? Ya. Ora goro? Ora. Dites. Oke. Antasena kok oke. Ketularan kowe aku. Ki terus carane piye nek ampongan mabur? Sikile gedruke ping 3. Ping 3. Ping 3. Ping pira ki mau? Ping 3. Nek ping 3 nek lumrah wis iso mabur. Papat po yo kebablasan po yo. Soalnya aku ora sekolah tadi. Lo. Wela, gleleng tenan iki. Seneng tenan aku. Wala, ndi ketok cethu. Wala, tol barang yo ketok jalan tol. Edan tenan. Wah, iki golek kamar mandi ra ono gendenge iki. Mesti do ora ngerti nek aku nang dhuwur sawang. Wah iki apa? Wah lagi nyampirke anduk. Waduh tuwa banget. Nganti blender kabeh. Medun. Wis. Ambles bumi pripun? Ngampet ambekan. Terus ambles bumi. Iso? Iso. Langsung mlumah wae ora iso bles ngono. Mosok? Iya. Ora mosok. Eneng sing kagungan mosok. Mosok? Iya. Mlumah. Mlumah. Oke. Wah ngene gejegluk Ora. aspale Ora. wah ngene gejegluk aku balas sampean lho Ya. Lah edian tenan bumi kaya ngene iki to ya ming sepi ra ana wong dodol apa-apa. Waduh nabrak sapi teng. Untung ora jebol, nek jebol ya adus mbelek aku. Wah, sarean iki genah. Wah, lha iki ana sing wis dadi balung-balung ini dosane mesti akeh mbiyen. Lha iki kok malep ngetan. Ngolet apa piye ya iki? Jedul. Amo Suramarata Jaya Marata. Setyaki Singa Mulang Jaya. Bima Kindrung. Bima Kunting. Ayo, iki Senopati Ngaloko. Ketemu karo aku, kowe iso merjaya karo aku, bumi langit tanggap Setyaki Parat. Maripate mendelik. Ya men, wani saya. Kowe mau njotosi aku sak penake dhewe. Ki, tatu ki ndasku ki. Ngantil kok nganggo akik gedhe banget. Gugu karepe dhewe. Ayo, kaya apa aku sing tekaning pati? Pecah siramu. Kokop getihmu. Wani tenan. Genah wis sumbar ngene kok. Ayo. Ayo ki wis. Yo, ngantem sik. Tanganmu sepiro kekuatane? Nyo. Ayo mati jeneng aku. Waduh, garut kacane. Yo. Aduh, iki urek iki tanpa tantang-tantangan terus nyekel ndas. Mati kowe. Sing ngomong sapa? Untir gulumu. Untir gulumu. Aja meng gulu, bayar wae tak untir aku ikhlas kok. Edan Ora edan, asli iki. Ayo get untir, yo.
Ayo, aku sik muntir dhewe. Ojo. Ndak ragek wis kok. Aku sing muntir kowe sing ngajeg wae ya. Soale sak aku ki nek ora karo duntir ora yes. Yo. Ojo. Aku sing ngutir. Ya wis gak wis. Mati dening aku. Mati paten ana wis. Putulen guluku. Potolen. Yo. Ayo gek tek ngono ora alon-alon. Alon-alon ki lara. Pedhot dening aku. Dar. Mati. Aku sing bakal wadul karo Kiai Semar. Takoni yen aku sing mateni Bagong mergo kowe wani karo pepunden. Dosa apa saka bapakmu bakal tak tampa? Denda apa saka bapakmu bakal tak tampa? Ayo pancen dikdaya tangi yo. Asem yo akeh semute pindah kene. Jan. Lakon tenan iki aku. Guluku diplintir karo Ndara Garkaca ketek suarane mak kluk. Rasaku kaya wis potol. Diek ngono tiba nang lemathek ini guluku bali meneh. Piye? Penonton iso mbayangke ra? Ngene lho maksudku ngene. Dadi iki sirah iki dipundir kluthuk ngono tiba terus iki bali meneh. Ngono. Ngono kuwi maksud wayang kulit ra iso dipraktekke ngono kuwi. Ngono kuwi sir-sirku ngono kuwi arepku. Ndalae isih urip meneh. Geleleng tenan iki. Ayo kari sapa? Aja kok mung Gatotkaca Antarja Werkudara kon tekan kene. Gong, Gah aku nek ngono iki. Ha piye to? Aku iki bapak kowe. Oh iya, Ding. Lali, sorry. Nantang rasah tekan bapak Werkudara barang kok bapak Werkudara barang tok tantang. Karang wong mempeng iso ketrucut e. Nun ngapunten nggih? Iya, ora usah nantang bapak Werkudara. Ora. Cah gleleng ming kurang Ndara Antarja. Kakang Antarja. Dijoni neh. Dijoni. Pun tak antenani nang kene wae. Nek kira-kira jedul saka jero kuwi langsung tak tanting. Maksudmu? Maklutsu? Wale. Maksud lu ngopo? Mateni kowe gong. Wah, mati jeneng aku. Ya, wis kono sakarepmu. Sampeyan tariku mawon lho. Iya. Nek metu kandha lho. Iya. Aku nek metu mesti omong, ora tau kok meneng wae. Iki apa to maksude iki? Aku ki mung ngomongke nang Ndara Antarja iki nek metu omong aja meneng wae kok njur bar metu kok terus gregah lunga ya. Kepiye iki? Werna-werna wae tandangane Ndara Antarja. Bagong. Wangsareja. Wangsareja dengkulmu mlocot iki. Anu Antarja. Iya. Aja menapa mriki? Nyekel kula to? Kok ngerti? Lho, sing loro wis kae. Sencaki mundur, Gatotkaca mundur. Ngopo kuwi? Lakon bengi iki. Ngalahke Gatotkaca, ngalahke Setyaki. Ayo, kowe arep ngopo, Jo? Lho. Kok makjo? Jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang ngontor ngono apa? Kenal pote ndi? Wah, edan kowe. Kowe ora ngerti karo Bagong. Matamu. Ngerti anakku kowe, Matno sastra jendramu watekenan Jijaya ngawijayanmu iki delokan Bagong Amplis Bumi. Endi? Amplis Bumi endi? Katosan apa ya lemahe?
Ora iso makzleb ngono. Oke. Ambles bumi ora sukses. Berarti rapalku ora mandi. Ning iki deloken. Ngambah Dirgantara. Coba tak sawangi. Sawangan ora percaya. Deloken. Aku mumbul tak timbles saka dhuwur. Pecah siramu. Tibano ora bakal wedi. Tontonan. Wah! Kok nama di kabeh ya? Ayo coba kaya ngopo. Oh, keluar enggak bilang-bilang. Gak aku nek ngono kuwi. Mah aku. Omong to nek metu. Paling ora ki gereng tok wis. Ngono dadi aku paham. Lah sengit aku. Sengit ngopo? Aku pamer, kowe umuk. Mulane aku metu wong rasane nek dienggo pamer, dienggo umuk ki aku lungguh ning awakmu ki panas. Masa? Heeh. Lah terus piye iki? Iki piye iki? Isih siji iki? Aku sing ngomong, ora usah kuwatir. Maksudnya? Mungsuhe engko aku. Wah, rame iki. Yo, kene. Nih, duduk depan kene. Ing ridu mawur-wurahan. Tengarane ngajurit gong maguru gengsa. Silakan. Wong edian. Aku ki wis wayang, kowe wayang kok diwayangke. Ayo gek tantangan. Dimas Antasena. Heeh, Kakang Antarja ngono. Rasa tok dikte. Iya Kakang Antarja. Kowe to sing bantu Bagong. Heeh, Kakang, ngono. Kowe lunga sik kono. Lunga sik piye to? Aku ki ya termasuk anggotae kon lunga. Oh, Kakang Antarja. Nah, ra urung ya padha kon dadak. Siadi bantu Bagong. Iya. Bantu mengraskin kok. Liyane ora. Manjing awake Bagong. Iya, Kang. Dasarmu. Aku ora ikhlas nek Bagong dipiloro. Aku ora ikhlas nek Bagong digawe loro awake, dibondo tangane, digerincung sikile. Ndak dadi pesakitan. Bagong iki dudu penjahat. Bagong dudu wong elek. Kok dibondo tangane lupute nggo napa, klerune nggo nendi. Mula Kresna dawuh karo Mak Cilik Setyaki kon gondeli Bagong diwene Purbawasisa kena miloro ning kudu duga-duga. Aku ora tegel karo Bagong. Mergo aku ngerti, aku ki gedene semene iki aku tau tate nampa digudang Bagong, dimong karo Bagong, digula wentah karo Bagong. Bagong ki ora mung ngudang awake dhewe, ning tau ngomong karo bapak, tau ngomong karo Yang Pandu. Ha to, Gong? Heeh, nganti lulus. Lho. Lulus piye? Lah jare ngomong Pandu nganti dadi pramuka kok saiki. Yang Pandu ki Nalendra Ngastina. Wah, tak kira nek pramuka. Dengkulmu mlocot ora? Ngoten, kudu sadar diri. Ngono, mawas. Aku ki sapa? Dumas sing dawuh Sinuwun Kresna kok terus distokke dawuhe. Bagong cekel ora gelem nyayal cucuki. Lho, kula aku salah apa? Kula aku piye? Aku salah apa coba? Ora salah apa-apa kok. Wong ora salah, wong ora luput. Ki nang di papan mesti dibantu karo wong. Ngono? Ning nek sampeyan wong sing ora salah mbok jotosi, sampeyan mesti entuk ijole. Nek Kakang Antarja arep miloro Bagong, aku sing mbetengi Bagong. Ora usah dadak werna-werna rakyat gunem tanpa guna, dijajal wae. Antarja karo Antasena gelut menang endi? Yo. Aku ya urung tau ndeloke, ya. Ayo. Wong edan nganggo jojo-joki, seneng nek keluargaku do congkrah. Lah sampean ngayal kok. Niki lho bener, ketoke wonge delogak-delogok ora iso basa, ora iso tata krama. Ning bener, cara berpikirnya betul. Ora kaya sampean. Sampean duwe putrane Ndara Werkudara sing barep, dikon karo pini sepuh, dikon karo pepunden, terus ngestokke dawuh. Tak omongi ya Mas Antarja. Sing jeneng wong tuwa ki rung karuan bener. Lho, mesti bener. Ora bae. Wong tuwa upamane deleh ember ning ngarep lawang. Ha ta?
kesampar dhewe, mesti nyalake bocah. Sapa iki mau dolek ember bocah ngendi mau cenanangan. Nung so-so-so sing dolek ember iki bocah. Wah, lek nesu saya ngedape-dape. Mula aja sok nyalake karo wong cilik kaya kula niki. Ngoten? Ngono ya Dimas Antasena. Heeh, ngono. Lah satuk piye? Iya. Ya wis nek ngono aku ora sida njotosi Bagong. Wis, malah ngene, Kang. Aku kok duwe pikiran sing apik karo Kiai Semar. Pikiranmu apa? Kiai Semar iki lho. Siwa Badranaya kuwi ngamarta durung eneng apa-apa, ning dheweke wis prisa yen to ana mendung kang bakal dadi udan ing bakal njalari ngamarta kuwi banjir. Kula tumli utusan karo Bagong suwane negara Ngamarta udan aja nganti dadi udan tegese sumadya payung. Mengkono Dimas kuwi apike Kiai Semar ning kono kuwi. Lakon sing durung urung lakon dening Kiai Semar wis digagapi, wis dipetung, wis di apa Gong? Anu antisipasi. Wis diantisipasi sadurunge. Manut e. Wayang kok nganggo antisipasi. Mula Kang saka kuwi Kakang Raca Kakang Antarja malah aja ngrunurja karo Siwa Ireng. Ning nek perlu bantu karo Kiai Semar. Mergo iki Kiai Semar wis menehi sasmita nek Ngamarta bakal eneng apa-apa ya, Gong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ya nek ngono keparing isi adi aku manut. Bagong ditutke lebari ning Karang Kadempel. Omong bapakmu, Gong. Nom-noman Pandhawa lancur-lancur Pandhawa utamane anak Jodipati bantu karo bapakmu. Siap. Ning enten siji sing durung tekan riki. Apa? Aku lho dikongkon nggawa pusaka telu cacahe tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Limasada. Nek kula bali ra nggawa telu niku bapak nesu. Napa niki Den kok kaya genter dengkulmu mlonsot. Iki sing ngadeg iki payung tunggul naga. Sing iki tumbak karo welang, sing kuwi layang kangen. Hus. Pustaka Jamus Limasada. Oh, pustaka Jamus Limasada. Iya. Kok iso tekan riki nggih? Kok kuwi tak kandhani ya pusaka telu iki panggraitane tanpa beda kaya menungso. Napa nggih? Iya. Dadi iki ngerti sapa sing bener, sapa sing bakal nggunakake ing satenane, sapa ingkang ora bener. Kuwi ngerti. Mula nalika kowe suwane negara Ngamarta, kowe ngaturake wigatine bapakmu, pusaka telu iki lunga saka pagedhongan pusaka, merga apa kang dijangka bapakmu mau bener tenan. Alhamdulillah. Weh lah ora nyono babar pisan. Ning ati-ati. Pusaka iki nek nyekel aja tangan kiwa, tangan tengen sik. Tur nek perlu disembah ping 3. Kok dadak disembah niku napa mboten dosa? Ora. Mergane pusaka iki kedadian saka Nalindra sing ampuh duk jaman semono. Wo ngoten. Iya. Nggih nek ngoten kula betane kula tak wangsul teng Karang Kadempel sak wungkurmu aku nusul karo kowe, Gong. Oh nggih. Ndara Antarja nggih nusul nggih. Yo, aku mesti bakal tekan Karang Kadempel, Gong. Matur sembah nuwun. Ngati-ati ling nggawa ya, Gong. Nggih. Aja kanthi ilang. Aturke bapakmu nyuwun pamit nggih Raden, nyuwun prambahe pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Kresna sinayang manggelung pintanaken mintanaken diwikramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta
Oh, Arjuna lunun maring Adawu. Nadyan Bagong wis bali, mongko pusaka katelune ngetutke marang lakuning Bagong. Niki. Isih rasa ana kuwatir penggalihing pun Kakang kewareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Kinaryana di bener lan orane gayaning Kyai Semar Badranaya. Nggone wis paring dawuh, yen to ngamarta bakal ana apa-apa, mula kudu disarati pusaka telu mapan ning Karang Kadempel. Niki. Ayo, kowe karo aku tak kanthi nyoba kelawan kandel lahir lan batine Kyai Semar. Bareng paduka kados pundi? Menapa boten nampi welaking Jawata menawi ngantos paduka badhe wantun nodi dhateng lahir batosipun Kyai Nayantaka. Sarana supaya aja nganti mengko ana duka saka dewa, nggonku bakal nyoba kelawan lahir batin ing Semar iki mau bakal nyuwuni dipalileweng Wang Pikulun Jatimurti. Sowan dhateng kayangan iya. Nanging ngaten paduka kemawon ingkang sowan dhateng kayiwangan kula tenggo wonten ing papan mriki. Kowe aja lunga-lunga lho, mboten Koko Prabu. Tak nyuwuni dipalileweng Pikulun Jatimurti supaya aku entuk Idipalilah nggone bakal nggiri godha kelawan kekarepaning Semar Badranaya. Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Koko Prabu Arjuna ya.